Halo warga Desa Jadi, izin melintas nggih. Iki aku ceritane dikon review Mbak Suharti lor, warga Desa Jadi sing ning perantauan lor, suwe ra muleh ning kene jare lor, kangen lor. Mas review Desa Jadi ya, aku kangen suwe ra muleh ning Jadi Mas, ngono jarene lor. Muga-muga video iki bisa mengobati rindune karo kampung halamane ya lor. Sing dulure tak kenalane komen ya lur, Mbak Suharti ben ayem atine ben mari ning kangen karo desane iki lur. Aku posisi rene iki udan lur, mang ngiyup sik ning kono lur, iki mlane ta apa ratane teles kabeh ngene iki lur. Desa Jadi iki gede lur, mau tak review pol mubeng iku mau ya hampir 10 menitan lor. Tak potong ae lor, tak cepetno pokoke lor. Ben penontonnya ora bosen lor nak ketiawan niku lho. Lah iku cah cilik-cilik do main lor. Jalane anyar iki lor, dalane anyar apa kawak lor, tanggronjal-gronjal lor. Niki udan-udan ae tetep tak tekati ngevlog cah lah piye padane stok video wis entek cah. Pokoke sangger meluncur aku lho. Lah iki wong do panen lur, kebuyut udan lur, dadi lingkupi nganggur ning ratan lur. Soale 3 dina iki angger sore ya udan lur, wayahe wong dagang barang niku lho, wong golek takjil karo dodol takjil wis udan terus wis mbuh pokoke lur. 3 dina iki lur. Lah iki isih ana bambu-bambu kanggo melindungi desane lur. Ning kono isih ana bambu ning ngubengi desa ngene ta ora lur, apa wis resik lur. Nah ana angin banter niku ben desane ben aman lur dari angin lur. Lah iku mang mas-mas do njagong ning angkruk lur. Ning kono isih ana angkruke ta ora lur, apa ora ana lur. Oh anggere ana angkruk ni wis enak lur njagong-njagong lur. Karo HP-nan lur. Aku muter rene jebule malah dalane apik lur, iki dalan beton lur, jos lur. Aku mubeng rene liwat rene iki ya lagi sepisane iki lur, biasane mau sedekah bumi ndelok balapan jaran ning lapangan kono mau sak lore masjid mau tok lur. Lah iki pundene lur. Kaya ana pamsi mase barang lor, pundene iki lor. Lah iki ana embunge barang lor, iki ana